Waosan cariyos cerkak kanthi irahan goresan sing ora kabeh wong wani anggitaning klasik. Dito siswa kelas 12 sing menengan lan ora seneng rame. Uripe lumrahe kaya bocah sekolah liyane. Nanging ana siji sing ndadekake dheweke beda, yaiku bakate nggambar. Goresan tangane alus, rapi, lan duweni ekspresi sing ora iso diwulang karo buku. Bintang, kanca paling cedheke, kerep nggumun karo gambare Dito. Sore iku, nalika sekolah ngluncurake pengumuman lomba poster hari lingkungan, Bintang langsung nyedaki Dito lan ngomong marang dheweke supaya melu. "Tuh, iki kesempatanmu, kowe kudu melu." Nanging Dito mung geleng alon lan jawab, "Bapak ora seneng aku nggambar, Tang. Jarene membuang-buang wektu." Bintang sing krasa sayang karo bakate Dito mengusap batuke lan ngandani, "Tapi bakatmu sayang yen dipendem. Kadang sing digawe wong tua kuwi mung amarga wedi. Mbok coba ngomong maneh." Bengi kuwi Dito nyoba percaya karo omongane Bintang lan maju karo gemeter alus kanggo ngomong marang bapake, "Pak, Dito pengen melu lomba poster sekolahan." Nanging bapake langsung seret lan teges nalika ngomong, "Kopo maneh soal gambar? Bapak wis ngomong bola-bali, gambar ora gawe kowe urip, ora ana gunane. Mending sinau sing bener." Nalika Dito nyoba ngomong maneh, "Tapi Pak," bapake langsung motong nganggo tembung, "Wis, aja bali lo." Tembung kuwi kaya cambuk nyabet atine Dito. Akhire dheweke mlebu kamar tanpa muni apa-apa. Nanging rasa lorone ora mateni niate. Isuke Dito mutusake tetep melu lomba tanpa izin. Saben bengi nalika omah sepi, dheweke latihan. Ibune sing ngerteni kegiatan meneng-meneng kuwi mung bisa nyemangati lirih. "Latihan wae, Le. Sing penting aja males sekolahe. Ibu ndukung." Masalah muncul nalika bapake nemokake potongan kertas cat warna-warni ing tong sampah lan ngomel, "Dito, iki kuwi apa? Kowe isih wae gambar-gambar. Wis bapak larang kok ora manut." Dito sing wis kesel mung bisa bales nganggo swara geter, "Pak, iki sing gawe aku seneng. Kok bapak ora gelem percaya to? Kena apa yen Dito nyoba?" Bapake banjur mentak keras, "Amarga bapak tau gagal. Bapak ora pengen kowe krasa isin lan kecewa koyo bapak mbiyen." Senajan kaget, Dito tetep nyedoki. Nanging bapak mung ngeculke napas atos lan ngomong, "Wes mbuh, karepmu. Bapak ora melu-melu." Isuke, senajan nangis ing wengi sedurunge, Dito tetep maju. Dheweke nggambar poster bumi sing rusak dirangkul tangan-tangan cilik karo tulisan, "Perubahan gede dimulai saka tangan sing ora isin nyoba." Nalika asil lomba diumumake lan jenenge disebut kanggo juara pertama, aula rame tepuk tangan lan Bintang ngangkat tangane Dito sembari ngomong bangga, "Tuh, cakap. Kowe nggawe aku ora salah percaya." Nalika mulih karo piala, bapake nyeluk lan njupuk piala kuwi. Ngelus pialane, banjur suarane nglemah nalika ngomong, "Dito, bapak mbiyen seneng gambar, tapi ora ana sing ndukung. Bapak kalah karo pikirane dhewe. Bapak wedi kowe ngalami sing padha. Nganti bapak malah mateni mimpimu." Dito mung kaget lan jawab lirih, "Pak, Dito ora butuh bapak sempurna. Dito mung butuh bapak percaya." Bapake nyawang Dito suwe lan ngomong kanthi ati sing luwih lembut, "Wiwit saiki, bapak bakal ndukung. Kowe terusno bakatmu. Bapak ora pengen dadi alanganmu maneh."
Hubungan sing sempet retak saiki mula pulih nganggo kejujuran sing tulus.